Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welang ini katok kuat reget kabeh mbak. Lah kenapa? Lah ini nek mek parine terus piye koyo ngene? Gak apa-apa. Guys, mlaku ket ka omah iki. Amblong ora iki? Iya, ndek ben. Gak tahu. Iki mau bancaan guys ning gone Maklas. Lydia Kandau, panen pari. Mas aku lagi eber panen kok wis panen teh ngomonge. Gabe ke ijek. Nempur ae. Bayar pora? Blok guys melewati lembah lautan. Nyah. Aku pernah lontong. Sik Mbak. Nah. Reget kabeh. Jemur selo. Bahaya iki, guys. Walah kok mendhuwur ae cah. Aduh. Lho iki nyapa metu kono? Ya Allah. Metu iki lho. Metu dhuwur kene lho. Mosok. Aduh. Jancuk mengke-mengke. Tibake teko kene wis didongoni, guys. Lha piye? Guys piye ngene iki? Keri. Kurang rek esuk kowe tak lemure. Buya ana lah kok bedu supu Pak Bedu. Kok gua HP ya aku? Mbak Ani. Alah jangan trem. Aku tak jikok Yo karep rasah ngono meneh. Lah kok Cek cepat. Balung ngotot. Kulino. Kak Putri kok mulai ngomong iku kan rene kan nggo layar. Mas Gun lho jek ngaret tok. Lah yen ku. Iya tak aman. Tak jikok aku. Lah wong ki ngrete urung layar cek engko ae. Layar cek engko lho. Kok nyangkene ae lho nek buka tempat lepot. Teko kono ka lho. Walah Pak Posarip teko kono guys iki sampe ngantek teko ngisor kono. Walah Lydia Kandau kaya raya iki. Kan Lydia Kandau. Mulai ngopi ndi, Cuk? Kuwi. Lah aku. Go mulai ae wi. Ndang cara. Sarapan. Mangus seneng Sarapan. Rene nggur delok. Kerinan deh. Biar saiki. Iki balunge. Iya. Ora is. Kok Sria? Mbak Santi. Halo guys, aku mek pari muga-muga juga letokake guys. Sarapan Dek ya. Kene darane. Sarapan bersama-sama. Tapi gawa motor oh. Heeh kan mulai. Kok ben mulai gitu. Tak nguncang Mas Guna aku. Lah, Kowe ndem mlaku. lho dampet kowe iki. Waduh tibake. Lah kamu kayak dia motor apa? Lah gitu iki tak gawa mulai. Dia menggobit.
dekek nang. Mau lo nggawa tren. Bawa lumayan kok. Mak iki nyenane mak iki lho di video kan. Enggak TikTok ya, Bun. YouTube. Nyenani wong ya. Orang ke layar Mas Gun. Sarapan sih. Ih mbak sarapan yang kene engko nggo berkat lewat ke Mbak Sri. Wis lah. Orang ke layar. Batu ning kene lho. Mbak ini ra mbok gonceng no. Mas tulung ki, Mas. Kok layar se. Sarapan nang mesan. Lah mau ngaret lah. Heh? Dari sarapan kok. Kok aku ya niki ro sarapan iki. Yo iya adu-adu teko kene kok. Putri buntel nih. Putri gak usah ngupe wae. Iya, kon buntelnya kok batore kok. Jahat iki. Ndek tunggal kok jahat. Kok dilalani kene iki. Marana. Kan iki kon buntelno. Jahat apa-apa. Lah kena dibungkus nek kuwi. Buntel kuwi. Buntel putri mbek. Yung layem iki lho. Nang buntelno cah loro iki lho, ora iso buntel. Iku Oyo-oyoan ora. Lah kok sampe malah mak atus kok, Nduk. Ya untune bakok. Anak ngamuk kok mak apa. Ya kok malar-malar sampe. Lancar gondo iki lho. Anggere ya gak digowo. Kayak iku lope mak mak. Krungu apa ora? Nggih. Mangku wis Iki tolong kak Itah apa kak Bayu. Lihat anak Lydia kandau kabeh iki. Iki nomor 1. Nomor 2 Mbak Sri, nomor 3 iki. Layare oke. Mana ngarep ndi dek Terus siji piye kok? Terus siji. Tuleh wis. paling ngene tanggane digodhog. Kok yo saltul ta. Gak paling arep andeng omah lho paling. Gak deh. Lah Hmm. yo Mas Seuson nih wong iki. andeng omah ditanduri ngono Mas. Lah yo nanti gede kayak landenge jegatan. Iwak. Gun. Aja ngadeg ae. Lah ngerti wong ngono aku agak jeluk gori. Lan gori sak kencang lah gampang itu blok-blok. Iya. Seminggu tak ketek direk. Gori loro rek. Aku. Witek ku cekli sarek kabeh. Seneni yo Mas wi kok. Oh. Warane plastik lho, Put. Pensi variatif lho ya kowe. Aku ki lho. Dia Pak Po gak ndarene. Ora yo ora rasane lek kok. Wis lewat ki lho. Jadi seneni Pak Po. Ayo banget tenang kok. Yo kaya. Itu lo gak mandek nek sini. Tak ganti. Ngelak. Lah nek rasane kok yo banget. Jadi gak tak buntel lagi. Cuma jane yo plastik yo. Yo wis biasa kuwi. Kok Mbak Sri ben mbek aku. Iki ke sarapan. Weteng kok kae. Wong sarapan bancaan sarapan kene iku. Malah buntel. Lah iki tak ajak sarapan kene mau. Lek sing buntel iki ya lek. Yo ora enak. Sarapan. Lho, aku pengen roh wong Lah putri di. wes, pengen roh wong ngerit kuwi lho. Ini gak enak. Lho ngetane wong ngerit yo kosek ondruk cek do sarapan. Lah iya. Dhuwur kono. Gak kok kene ya. Gak kondur sik. Cek ngombe kopi. Wah, ala guys. Apa yang buang aku? Nang omah arep apa? Dikai duwe malah dikai. Iya lek, Nang omah arep apa? ape dolan aku. Oh. Lah piye, anak muda kok. Nama kuwi. Sedoke dhewekno dikak plastik. Lah ngono. Gongko. Betulan mbek yoger. Cerio wong-wong. Ngedukne Mbongko. plastike iki lho diwadah berkat. Ya nanti wahno le. Wes. Boleh dah. Berasa. Yo, Aku pengen nang sana. Nganggo jalan mak katimbon neh. jengane guri. Iki dulur kuwi, guys. Mbahmu. Duluranku iki, guys. Mbah cerewet ngengkelan no. Mang ngerti sik kuwi mana aja nyetak wae. Mbah cerewet ngengkelan mbah. Lek, Apa jen mbah kok nyetak wae. iki lek melon no. Ora. Iya. Adine Loh. melon wi, melon gak melu kok. Nenek melon gayeng iki. Tak. Adek lek melon.
Iya. Lah tuwak iki lah ketoke. Iki padhe kena gula put lho. Oh alah. Iki padhe ki ndek ben lemu awake. Iki mangan Pak itu. Lho, gula. Iki lho wis lemu awake. Yang penting aja kelemon ngene iki. Aja keleman, Lek. Kayak iki contone gak iso kuru iki. Diet ora iso iki. Kurukan daging. Nah, iki overdosis. San, kok jangane mbae kok terno. Sibuk ngono lho, Mak. San, kayak kupat, kupate mangan kayak iko loro. Dek ini kan kok nggak kupat. Ning kulana. Wis mbak mangi urung Dika. Wes wonge wis tak kelani plastik. Dek sore tak teri. Wis mangkat urung-urung ta? Ning kulon ndi? Mela-meli rono nggo. Iya. Peroleh lah mangan saidik Lho, ngono. mau gak nentu wong. Oke. Aku dek iki mangan diteriki sapa wiji. Ayo mulai. Sik ngenepi kilo kurang 7 menit. Penjaluk. Adulah. Nah, Seger, guys. lah aku ki ndiko ra ora. Mbak makane apa nduk iwak kowe jaluk. Jarine Mbak Santi kayak nek mandeke iki engko. Aku enten Mas Gun buat Mas Gun. Coba layar Mas. Adik mlaku, Mbak, kok. Waduh ya. Engko nak gerene Dika biasane. Wis mlaku lah kok apa ya? Capek awe. Banget. Mbak montore Pak Po ae lho. Lah aku seneni Pak Po mbok koyo ngono mbok tumpaki kowe ngono anu. Oh, body shaming wae. Komentare Pakmu. Kalau anak kandung. Ya nek aku ora apa-apa lek putri kuwi ta. Nderemek nek baning. Ider apa ta kuwi wonge? Kupat lepot. Oh, enggak kuat lepet. Ya. Golene nek dicek lepete. Golene. Iki cek wong butuh kabeh. Iki masih Pakku, guys. Pak Pesarip. Tanggon nek mau. Sarip, sarip, sukiman. Ya maksud iki sarip, surip. Sukiman karo sukiman. Wis digathuk-gathuk nol deh. Gak idol ora Kecut lah rasane kan. Nah, ora patek tak entekno. Apa re? Kecut yo. Enak sore ngono. Sore paling. Sapa? Gak ini tuku ndesuk iki. Ora entuk lho. Maksudnya kono lho goreng anune ndek sore wae. Gak nggo layare jam ugo. Tak terne Pak, tak terno. Kose. Tenan. Engko tak terke, tak terne. Pira layare sing ndi? Terus tak golek dhewe kok malah. Po men mlaku. Ala mlaku ndak numpak sepur lah, Put. Kowe ditekok enak-enak iki sauran numpak Ya sepur. yo. lepas. Ngomongane dik ngono. Iya, jan ae. Sepur. Seneni no lho po wong wi po. Po iki lho po diseneni ae po. Mare nek Balik apik kae. Kok kapal pecah. Kowe gak melu urip to? Heh? Kowe gak urip. Aku kabeh joko arep. Aku ora buah. Mungkin rene ora nggo arep iki mung buah. Ya ben iki popake ya. Aku kan buah. Ben dipeteti lah kok. Kok disamplok wong ya mbah. po iki lho po diseneni ae po. Omongane nglantur terus iki lho. Oh, nama wis ana sing nom kok ya resik-resik. Ya ampun, sapa Hanum? Lho, gak iki ya? Heh? Iki sapa iki? Lah aku ora nggo waret iki, Pak. Iya ini Ora ya ora nggo. Dijabuti. Ya, pepetir. Ini yang mulai junjuk aret. Aduh tiga Pak Po Mbak. lah Pak elo mulai kan nggih po arek. Ya wong kuwi Pak mulih napa iki? Nah, yo udah kono ya dina. Karo arit po, malah suruh nggo arit pe dijabuti jare. Wonge ronggo klambi. Lu gak senadun mulai buyutan. Aku apet. Gak nggowo. Wong iki wis pek-pekane ngono kuwi nek ra ngono malah aneh. Iya. Ah, mulai tenan. Kok tekane ese ronggowo yo. Balik neh, berbalik neh. Apa neh? Wedang neh balik neh. Biasa gak apa-apa. Cepet sehat. Nangis. Gak, aku gak tau nangis kok. Nangis tinggal lah. Terus kan nangis. Gak. Lah apa nangis? Duduh mlaku tenan wae. Mosok wae. Tangisan aduh pelameli. Cek pelameli.
Lah kok lagi meneng dak ditutup. Ora disentak pakmu ae. Nek sentak mesti nangis. Kowe nenek Mas Bombom lo diseneni ngono. Wis dia main kan meneng kok gak meneng. Lek gak menang tak tutup pitan lambene kok. Iki lho. Pacar gowo kan ndelok kok. Ndang. Wong iki ape mulih. Ndang nanti wis mangan kabeh. Tapi kan kan sarep. Lho saku. Jika menang. Oh, nenek Sarip yo diseneni. Iya. Emoh sing garing oh. Iki lho cepuk. Dalem. Daging Mbak iki. Ojo mbok. Ngene tok wong gini-gini. Wong ndek wis seneng nek kene iki ya. Oh gak ya. Iki dadine dadak mesti tok ya. Iki tetano kono. Yo. Lah ndek mung piye. Yo lah aku apa njel rong tekem ya tak anggota gawe majem. Iya iya. Apa? Olah oke, Bos. Sing bukaan kalau. Mak sak tekem. Engko kurang. Lho, lek gak yo kurang nang dhuwur manten kok ya. Iya. Lah yo mak yo sak ngono kae. Lho, mek rong agem kok. Sak bongkok. Sakon mek rong bongkok. Anu, kok bodho nggo gawe lapet taline. Apa ketan? Lho, taline. Pari sing ngono kae ora ketan. Wis dhewe jatah dhewe kok. Lali ra kelingan. Iku njok sing kuyang. Putih wae teh. Sing tas biru ki lho, Mbak. Sekarang aku purik engko mule. Tuwek purik arek. Ya bapak sapane nih. Iku lek duwite diglok. Walah, kono nang ngene iki kanggo dhuwit. Foto. Kanggo dhuwit kok. Gowo tak kena Allah, ngene kon moto iki banget tenan. Kono dhuwit kok ngantek kerine omah. Iya iki. Gowo ae lah. Dhuwit sak. Sakoni mak nggih tuku es. Nggak duwe sakoni tuku es. Yang gembel kok. Iya iya dikepiarne jejuliyahne ya Bu ya. Oh. Berutan ora gembel ya. Gembel ambil iki. Pacar gembel ya le. Gembel aku ya gelem. Gelem lho mak, piye mak? Tak kepiarno dhewe ngono lho. Mbahmu yo ngono kae. Lho. Dhewe ngono. Lho. Ya wi, gak tau nyangoni. Delokan iki, mbah ora tau ngomong. Ngono lagi dikon ora male ya. Ndang mak ndur dhewe kono lho. Oh iya, ketan. Ya. Endi ketane? Ketane nang ndi? Kuwi lho ketan. Cepet pinian lho. Kuwi lho, Mbak. Saiki kuwi lho. Kuwi aku patek nang lah. Gowo. Pokok kene komek kondisi. Pokoke kok dhuwur e, Mak. Wes guys, sampai jalan sehat neh aku. Jalan sehat. Engko berjalan saya tek kawah madang sampe ning deloken. Oh iya, aku ya matur nuwun. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.